sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane. Dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi hiroh semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wonten kitab asmane Tanwirul Qulub ternyata dijelasaken saben-saben mayit tenggene jero kuburan niku tiap dinten donga. Dongane mayit nang jero kuburan, Allahumma j'al ahli min ahlil ibadah. Ternyata mayit tiap dinten donga, ya Allah dadosaken anak keturunane kula wong-wong sing ahli ibadah. Amin. Kok ora diamini? Terlambat. Segede tuan tetap diperintah amin barangan. Biana sing nyauri kelalen. Dongane mayit be diamini. Oh, sing ngesi urip ndonga, sing wis mati tetep ndonga. Napa bedane dongane wong sing ngesi urip karo dongane sing wong wis mati? Kalau masih hidup ketika berdoa, setiap doanya diijabah karo Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti Allah. Tapi menawi mayit teng jero kuburan gone ndonga, ya ana kesempatan diijabah nang Gusti Allah, tapi saben dongane pun boten pikantuk ganjaran malih saking ngarsane Gusti Allah. Mulane mayit gone ndonga tiap dina nang jero kuburan, Allahumma j'al ahli min ahlil ibadah. Ya Allah dadosaken anak keturunane kula wong-wong sing pada ahli ibadah. Allahumma. Nah kaya kowe kan semangat. Munggah jam 2:15 mudune jam pira? Jam 5 sore. Berarti salat asare 5:30. Modele wong sidadadi salat asar 5:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Mulane kena apa Mbah Nasihudin kalian Mbah Tumini dipun paringi rejeki putra 8. Alhamdulillah dadi wong kabeh, ora ana sing dadi cempe kowe. Putrane 8 guyub rukun kabeh. Malah pada ngumpul-ngumpulaken arto jane kepingin mangkataken umroh Mbah Nasihudin karo Mbah Tumini. Ning ternyata kok Mbah Nasihudin niku duwe prinsip, ngucaplah karo putrine nggih niku Mbak Rofiqah. Pak Nasihudin ngucap, ya Allah ya Rahman, ngangger istuana rasane ora karu-karuan kok Rafiqah. Yang ya seneng ing atase anak kenyong kok pada temua pisan ya. Nganti kowe selawas-lawas nang luar negeri. Ngumpulna duit go ngumroh nang nyong. Sapa wong tuane ora seneng. Di anak kok pada pengertian temen kayak gue ya kok Rafiqah. Nanging kok Gusti Allah gue wis pernah dawuh nanggone surat Yasin. Wong sidadadi apal kabeh. Gone disebutna nanggone Al-Qur'an gue. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi. Wong angger didawak nang umure nah dikurangi nikmate. Nyong kayak mlaku wis kencegan. Bojone nyong ayang Mbep Tumini. Ya wis ora kaya miye lagi pasesi. Prawan murbau teh si kenceng kabeh.
Nah saya dina saya tua nikmate wis dilong nang pangeran. Nyong ya seneng nek bisa tekan Mekah Madinah kanako Rafiqah. Nanging ya kowe tak pikir-pikir maning. Langgar tanggal tungul nang kanan Mekah wong loro tok magane udu nang Indonesia. Ora kaya nang terminal Sidareja kana. Yang kuatir mbok kana apa-apa. Dadi jenenge ngibadah kowe kan warna-warna dalane kok Rafiqah. Jebule ketiru-tiru dadi wong kaki-kaki ya tiel barang ke ya. Ini lambene ke kenceng. Kayak ke bae kok. Gue duit singgo mangkat umrah disimpen disit. Wong nyong ki atine urung ulih pituduh sakang pangeran. Tapi nyong kok kepingin ngumpulna tangga teparo karo kiai-kiai kon padha berkahi buku kene gie. Nggo pengajian acarane nggo suranan kaya gue. Tapi nyong bingung arep nanggap kiai siapa ya. Mbah Tumini terus nderek urun. Anu kakine nek nyong ulih melu urun ya. Nyong kepingin banget ngundang kiai wadon sekang keroyakana sing jenenge Mbak Company. Kok siapa ke jenenge ya angel nyong ngene ngarani. Kae bae bocah sing sekang keroyak bae kae diundang kon ngaji nang Sidadadi kene. Najan gone ngaji nang ngisor gedangan ya ora apa-apa kaya kiye. Sing akhire duit sing nggo mangkat umroh dadi disimpen karo Bu Rafiqah kepingin ngawontenaken pengaosan rumiyin. Sing akhir alhamdulillah Gusti Allah ngersakaken ingkang dipun timbali nderek sowan bibi nau ngaos wonten mriki kaleres mumpuni utuh company ngarang maning ya wong landa bae company. Ya gue lah anak-anak ini Tumini. Lah alhamdulillah saged ngontenaken ngaji niki kanthi guyub rukunipun putra putrinipun Mbah Nasihuddin kalian Bu Tumini. Karena ternyata sangune tiang sedo niku idza matabnu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiang sampun sedo pancen teng ngalam kubur si tetep bisa ndonga. Tapi kan dongane diijabah tapi sora oleh ganjaran maning. Kenapa wis ora oleh ganjaran? Karena konsepnya nek menungsa anak Adam sedo meninggal dunia putus kabeh ngamal ganjarane kecuali telung perkara ngendikane Kanjeng Nabi. Pertama geniku sedekah jariyah. Yang kedua au ilmin yuntafa'u bih utawi ilmu sing bermanfaat. Dan yang ketiga sedang diusahakaken kalih kula panjenengan sedaya kepingin dadi wong sing waladun solihun, dadi wong soleh solehah insya mulane ngapunten kula badhe tanglet khusus sing teng wingking melas relok banget. Raweh kasik tapi kelinglingan kursi, kelinglingan wit barang ya Allah. Rung kelinglingan kacang godok, kacang rebus barang. Betul napa-napa. Satean tetap satean. Niki panci keluarga besar Mbah Nasihuddin mempersilahkan sinten kemawon derek dagang sing terpenting tetap derek tertib, derek aturane panitia. Kersane angger ngaos menika saged lancar. Sing sami dagang, sami nderek golet nafkah wonten mriki, mugi-mugi nggih dagangane laris lancar barokah. Amin Allahumma. Yang belakang sana assalamualaikum. Semangat banget. Ngisor wit kana halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten?
Ya Allah, ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Kula badhe tanglet, mriki sida dadi sida negara wonten jamaah fatayat wonten. Wonten jamaah muslimat wonten. Majelis taklim pengajian rutinan wonten. Masya Allah, pengajian tahlilan wonten. Rutinan yasinan nonton. Mugi-mugi istiqomah. Janjane dibentuk grup yasinan niku supaya kita ahli waris anak-anak sing pada ditinggal wong tua kuwi nggone birrul walidain kirim donga karo wong tua kuwi dadi luwih semangat. Cuma akhir-akhir niki bareng wis anak grup yasinan dadi salah fungsi. Dume nang omah ngundang grup yasinan kirim donga karo wong tua, dume wis nanggap grup yasinan tapi ahli warise malah ora melu maca yasin, malah sibuk gaweni soto. Ya ora? Nggih mboten? Lah kan konsepe awaladin solihin ya deulah. Dongane bocah soleh solehah lah sing bener-bener diarep-arep lan dongane ku ora putus dongane bocah kanggo wong tua. Lah kok malah sing ahli warise ora melu maca yasin, malah sibuk selfie gawe story lagi yasinan nih guys karo gawe soto. Lah kan salah konsepe. Mulane nek acara haul niku janjane yo acarane ahli waris sing kepingin bekti karo wong tua. Jenenge haul kuwi ora kudu nyembelih wedhus, ora kudu nyembelih sapi. Malah ana nang satu daerah nek acara haul ora nanggap mumpuni jero ora mantep. Padahal nanggap mumpuni larang banget lho nyong krungu-krungu. Lah yang dadak maring Hongkong disit 14 tahun maning gone nyelengi apa ora nanggap mumpuni larang acara haul niku cukup ngundang sanak sedulur syukur tangga perek nang omah maca yasin kirim donga tawasul kanggo wong tua dan menceritakan kesaenane almarhum almarhumah waktu uripe tok wis cukup acara khul kayak gue dikiranya acara khul gue kudu geden kudu gawe teradak kena panggung tukul kembang dalam waktu semalam ana sound system ana shootingan rebanane barang mboten cukup ngundang sanak sedulur nang omah maca yasin kirim donga tahlil kanggo sing wis sedo lan menceritakan sisi apike wong sing diperingati haul. Mulane sedekah pengajian hari ini kula mundhut satu riwayat dingendikaaken Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Menawi kita sebagai anak nembe ditinggal sedo oleh keluarga utawi wong tua kok ahli waris nang alam dunya geng gawe sedekahan nang malam bengi pertama maka sing tang alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu sing nang alam kubur gawe sedekahan bengi ketelu sing tang alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu. Lah dina kepitu ngontenaken sedekahan sing teng alam dunya untuk atas nama almarhum almarhumah maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ke-40. Dilanjut nang kitab jenenge Duratun Nasihin acara matang puluh nyatus aja nyewu disit mendak 1 mendak 2 nyewu acara hol sing tang alam kubur entuk kenikmatan ning sarate atas nama sedekah nggo sing sedo dadi sedekah di atas namakan sing sedo lah sedekah itu bisa berbentuk apapun diberikan kepada siapapun wong teng Islam niku sedekah paling murah kok sampai senyum mawon diarani sedekah
Cuma kita niki karena urip nang Jawa, akhirnya dipadu padankan karo adat. Malah nek bengi pertama ditinggal sedo, jenenge anak acara selamatan nyaur tanah cara nang kroyak. Cara kene apa dabae? Nyaur tanah. Dugi sak priki nggih tes wonten niku adat, Pak. Sami padha karo nggon kula. Jenenge nyaur tanah. Nek nyaur tanah niku janjane ya biayane mandan lumayan akeh kowe, Pak. Ana nasi tumpeng karo ayam mingkunge barang. Sami kali mriki. Nek kula sakniki kan wis dudu wong Cilacap, Pak. Sakniki ngonoh loh. Agi cerita bedane kultur budaya ngonoh loh. Nyung agi cerita disit ki urung rampung aja tabraki disit. Nembe kena pengajian bunya ini dimentahi banget yakin sumpah masih dadi tok modele mantesan kiai-kiai kene gering-gering banget gege ngejamai modele kayak gue ngeyel-ngeyelan bareng kula urip nang teng Temanggung urip melum bojone kula niku kula nembe ngertos nek anak keluarga sing sedo tapi dari keluarga maaf miskin keluarga melarat maka bengi pertama karo acara nyaur tanah nelung dina nganti mitung dina niku selamatane di cover karo RT masing-masing RT. Dadi nek tercatat ojo boleh ke maaf keluarga wong miskin. Dadi nggone acara gawe nasi tumpeng, acara gawe segalan sak piturute masak niku sedaya baik saking daharan bahan mentah sampai nganti mateng niku di cover karo RT. Niku nek teng Temanggung ora usah mawi dipraktek nanang kene mlane gitu jelas disit ya gue ngonoh loh mulane balik mali sodakoh itu bisa berbentuk apapun ora kudu nyaur tanah mitung dina acara matang puluh nyatu sak piturute kudu nasi tumpeng kali ayam ingkung nasi tumpeng ayam ingkung kan hanya duwe makna filosofi makna dakwahe nasi tumpeng kuwi bunder ngisore lancip pucuke bunder ngisor kuwi minangkani wong urip dina-dina muter kaya bundere tumpeng sing sebelah ngisor dina-dina kuwi sini dina-dina urip muter kerja nyambut gawe matun deres Daud warang wurya umah kaya gue bae ketemune serawung yasinan mangkat kondangan dina-dina kumpul karo keluarga isine kayak getok ketemune nanging najan dina-dina muter kayak getok ketemune isine satu titike pusat tumpeng pucuke madhep dhuwur dina-dina muter ajak lalen golet ridone Gusti Allah ingkang Maha Siji mulane jodone nasi tumpeng gue ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk kene si dadi ayam mingkunge sikile ditekuk apa selonjor oh ditekuk ya takon mbok selonjor anu sing selonjor berarti sikile semuten aja ditekuk ngono selonjor nabe ora apa-apa kerudung jambon gue sukune langsung ditekuk selonjor nabe ora apa-apa ora usah ditekuk wong kudu ayam mingkung dikirane nyong ceramah nyindir selonjoraken mawon ayam ingkung sikile ditekuk ke gambarna wong sujud minangkane wong salat dadi dina-dina muter nang alam dunya golet ridone Gusti Allah ya salat mulane acara selamatan ora kudu gawe nasi tumpeng ayam mingkung warang wurung akeh nang Jawa kene nang ora nang sidadadi nang kana akeh wis warang burung gawe slametan tumpeng ayam mingkung ning sing gawe slametan ra salat ana wong kene kae gue akeh wis gawe slametan gawe nasi tumpeng ayam mingkung ning wonge ora sujud ana wonge kene kae gue ana wonge ya mangkat wonge mangkat kupluke warna apa nih mayoritas kene kupluke ireng kabeh
ingkang petak manamung Mbah Kiai karo Pak Ustad mawon niki. Mulane ngapunten, jenengan salat Gusti Allah ora untung, jenengan ora salat Gusti Allah ora rugi. Ning salat niku dudu untung rugine Gusti Allah, nanging salat niku mergo kita menungsa sing butuh karo Gusti. Kinten-kinten panjenengan butuh karo Gusti Allah napa mboten? Lho ya butuh. Kita urip nang alam dunya niki Bu, ora njaluk be diwehi kok karo Gusti Allah. Kula panjenengan sedaya ora njaluk ambekan, diparingi ambekan. Irung bisa napas mangslup metu ora majek ora bayar. Ora njaluk rambut diparingi rambut. Kita menungsa tukul rambut, tapi kan tukule ora sawak badan, tukule nggon-nggonan. Sira tuku rambut, batuk tuku rambut, ngisor batuk tuku rambut, jenenge alis, ngisor alis meripat boten tuku rambut, tapi kelopak mata tuku rambut jenenge idep. Ngisor meripat irung boten tuku rambut, ning sasor irung tiang kakung tuku rambut namanya kumis bin brengos. Ngisor kumis tutuk boten tuku rambut, ning sasor tutuk janggut tuku rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul rambut jenenge beda-beda. Tukule nggon-nggonan. Jajal langgar sawak badan tukul rambut kabeh. Kan bingung di menungsan di ketek. Jaga ke cabang bayi. Orang jaluk alis diparingi alis. Mawon wis mapan kawit kula panjenengan sedaya lahir mbabar teng alam donya mijil. Orang jaluk alis diparingi alis mau bentuknya indah, jumlahnya kali bentuknya turon. Jajal langgar alis jumlahnya siji ngadeg gelegejet nang tengah batuk. Kan wagu. Kayak makhluk luar angkasa. Ngisor alis socane jenengan mripate kulon jenengan ana irenge ana putih apa njaluk ora ning ana irenge ana putih jajal langgar putih kabeh. Bali salat ngisa mendelik nang pekarangan bubar kabeh batire. Ngisa mripat irung ya bervariasi, ora mawin dadak njaluk mancung utawa pesek. Gusti Allah maringi irung kabeh madhepe ngisor, jajal langgar irung madhepe dhuwur. Musim udan banjir irunge. Mulane kula jenengan irunge menungsa bolongane jumlahe kalih. Jajal langgar irung bolongane jumlahe mung siji. Sekali pilek mampet cepet mati. Jenengan guyu keton ayu. Kenapa nggone guyu ora wagu? Karena maaf lati dhuwur karo lati ngisor, lambe ndur lambe ngisor bentuke turon. Jajal angger lambe kok ngadeg. Jaga ke cabang bayi kaya lawang. Ki driji orang jaluk 5 diparingi 5. Fungsine beda-beda. Jempol nggo nunjukna barang sae, jari telunjuk nggo acung-acung barang bagus, jari tengah paling dhuwur nggo pembeda, jari kanan kiri bener wagu, jari manis saking manise dinggoni ali-ali dinggoni mas, sing kelingking cilik dewek nggo ngapa? Udek kupil. Ya luwes nggo udek kupil, masakon karo jempol udek kupil. Ana tugas sing paling berat nek ayam kok agi memeti arep ngendok sing kon tilik kiye. Ora protes. Ora njaluk diparingi, jaluk apa dicukupi. Mulane kula panjenengan sedaya kun kudu gede syukur. Salah satu bentuk syukur karo Gusti Allah dengan cara kita sujud nglakoni salat. Salat niku penghambaan diri. Nek ngaku bahwa kita niki ora ndek daya, ora ndek kekuatan kecuali pikantuk pitulungane Gusti Allah yang lakoni salat. Mulane nek ana wong KTP Islam kok ora gelem sembayang, kuwi jenenge sombong. Napa, Bu? Sombong penganggape urip karepe dhewek apa? Urip ana sing uripna, mlaku ana sing mlaku kena. Ambekan ana sing mengambek kena. Dikira ambekan dhewek ora. Gusti Allah sing maringi ambekan. Mulane salat bentuk syukur matur nuwun karo Gusti. Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gede. Amin diamini.
kan dadak diperintah maning kulalen malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Allahumma wa man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Sing bisa matur nuwun karo sepadaning menungsa berarti bisa matur nuwun karo Gusti Allah. Soale menungsa nggerat dituduh-tuduh nah kae iki ora sadar diri. Kena KTP nih Islam, masjidnya mewah, musolane megah, tetep kadang ngisi langkat jamaah. Masjidnya taya magrong-magrong, maghrib pesi petengan. Barengan nasi ngadan malah bocah cilik gurung sunatan. Ya sah-sah baik, cuma melas wong bangune bebiayane pirang-pirang. Bareng ngadan maghrib sing ngadan bocah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar, Akbar. Bareng udu bocah sing ngadan Kiai Zainuri. Sing pundi Mbak Kiai Zainuri? Malah serailok temen ya Allah. Masjid nggone bangun pe, nggone urunan nganti tahunan. Bareng wis dadi langkah sing ngenggoni, ki lah jenenge menungsa. Kadang-kadang lali nggone syukur karo Gusti. Engko disi cabar. Tabuh. Pancen. Wong ke penak nyawang. Ki kan lagi meniteni dan menengeri. Kan mumpuni arep solawatan apa ya? Ketukannya ketukan sing kepriwe ya? Beda solawat, beda nada, ku beda ketukan Yusartina. Perintah tok nyawer ora. Tabuh. Engko disi cabar gugupen. Sit baleni manik ngaki nang kene miki. Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Nanging menawa menungsa dicoba uripe rekoso dheweke salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Rebana dari mana? Oh dari Meriki. Masya Allah, nemu bahasa anyar dari mana? Dari Meriki. Mau kemana? Mau ke Meriku. Bagai pakai batin bocah ku lenjeh temen mumpuni. Wis payu rabi wis dibojo si lenjeh pokoknya kowe. Ngapunten nggih Pak Kiai, nyong wis diomongin nang bojone nyong jane. Nyong jane ora li lenje-lenje, tapi kena kepremane kok ora lenje ra uli akeh. Kayak jamaah maksudnya. Pantesan vene kula niku rata-rata mbah-mbah kados Mbah Nasihudin niku. Kula mulai ceramah niku kan umur 8 tahun biyen, kelas 3 SD, jauh sedherenge teng Indosiar kula pun ceramah. Lah pancen Gusti Allah maringi ridho langkung dikenal malih ketika kula teng Indosiar. Pikir kula pas kula pertama teng Indosiar umur 18 tahun metu sekang Indosiar ya vene kula ya kepingine sing seumurane kula lah. Sing 18 tahun, 20-an tahun. Pikir kula
jebule barang kula teng lapangan malah fan-fane kula niku kados Mbah-mbah Nasihudin, gadis-gadis lansia kaya Mbah Tumini. Niki kula pinten-pinten dinten wangsul wingi dinten Ahad kula nggih pengajian nembe saking Hongkong. Wangsul kula saking Hongkong, kula ngaji teng daerah Magelang, Jogja. Niki ndilelah ketemune kasusnya lagi sami terus. Kasusnya adalah mbah-mbah sing pada kepingin banget nanggap mumpuni. Mbah Nasihudin niki nunggu 3 tahun guys. Kawi tanggane meteng babaran nanti meteng maning nggih. Tapi nggih kula bersyukur nek pancen fene kula ditresnani karo sing sepuh-sepuh. Biasane wong sepuh kan dongane ampuh. Kula pikir ya mungkin kula sampai dinten niki Allah maringi ridho tesi saged dipercaya ngaji teng masyarakat nggih amargi lantaran donga-dongane tiyang sepuh-sepuh niku wau. Matur nuwun nggih Mbah Nasihudin. Jan Masya Allah urung mlebu Agustus klambine wis merdeka Mbah Nasihudin. Seragamnya merah putih. Matur nuwun sangat sandamel mriki. Ini grup rebananya dari mriki nggih. Saya sawer disit nggo tuku es cendol. Nggo tuku dawet yang ngono, nambahi kas yang ngono, ora apa-apa terserah karepe sampean. Nek 1.000 nggo tukang sound systeme. Apa? Ya ora urusan jenenge awake kon mawon jenengan diparingi malah dadakan gone nyuwun anu wonge telu ya karep-karep sampean nyusi ngaweh kok wonge telu nyung terus kon ngapa gue jarang-jarang anak kiai sampai nyawer sound system kan saking tresnane nyong karo masyarakat. Soalnya napa nek sound system ditanggap nang acara hajatan karo pengajian beda Bu. Nek nang acara hajatan biasanya sing duwe sound system niku mesti ngucap ya karena acarane barang gawe ya bayare 100% biasanya kados niku. Tapi nek kok pengajian nanggap nyewa sound system mesti pengusahane ngucap ora usah bayar 100% 80% etok ber apa-apa tekor ting 20% nyontek ngalap barokah karo kiai sing rawuh karo masyarakat biasanya kados niku. Mulane kowe tek tambahi nggo tuku kopi wonge telu lah nek tukang padang godhok wedang tukang asah-asah barang ora tak sawer nang nyong wong pirang-pirang. Tapi kula saestu matur nuwun sanget niki walaupun boten barang gawe Pak Nasihudin tapi matur nuwun guyub rukune masyarakat wonten sidadati luar biasa. Tepuk tangan rumiyin. Matur nuwun. Empun ngopi empun udut barang. Ayes alhamdulillah jan gone ngajeki piknik tamasya nggih Pak nggih. Matur nuwun sangat mugi-mugi tambah tali sederekan berkah bejo mulia dunya akhirat Allahumma. Ana sing gone ngaji nang kandang suluh barang kaya langka-langka engkan ora nana yakin nang sida negara tok ki ngaji nang kandang suluh. Jenengan pirsa ngertos suluh? Ala bocah jaman seniki masa ngerti ya suluh repek ora ngerti. Nggak bocah zaman siki jenengan kan ora bocah ngarang maning. Iya nek nyong ki sing kelahiran 95 itu namanya gen milenial. Kalau kelahiran 95 dadi siki nyong 30 tahun gen milenial. Sing kelahiran tahun 2000-an itu namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Lan jenengan sing kelahiran tahun swidak tahun 70-an itu namanya Gen Purbakala. Kayak orang ngenyek ora ya. Jadi tolong ya yang kelahiran tahun swidakan tahun 70-an kok hidup di tahun 2026 aja rewel-rewel amat lah. Menyesuaikan zaman. Sayyidina Ali karramallahu wajhah sampai ngendikaaken didiklah anakmu sesuai dengan zamannya. Duren-duren roti-roti mbiyen ya mbiyen saiki ya saiki didik anak zaman min karo zaman siki beda. Kita ngerti wak licingan bocah zaman seniki masa ngerti ya. Wingi kula saking Temanggung mangkat teng Cilacap mriki
Kula sumerep ana wit jambu abang, jambu biji, jambu kluduk. Jan gede-gede banget mentolo nganti kuning-kuning dipangan kampret jan ora sing pada ngrataki iki kok. Gumun nyong Herman. Jaman nyong cilik ora ana jambu kok bermateng si pentil bekletaki. Zaman biyen jan senakal-nakale bocah mien karo nakale bocah jaman siki kuwi beda. Nakale bocah jaman biyen paling nyolong jambu, nyolong timun. Bocah jaman seniki najan ora metu ngomah tapi nang kamar nyekele HP. Tontonane sing ora kena ditonton nang wong tua-tua malah niki lah pantesan mawon jaman sakniki diarani jaman akhir bumine wis tua. Dene zaman tua niki musim kemarau, nek zaman mien kemarau ya kemarau temenanan. Musim udan, musim sanga ya musim sanga temenanan. Lah zaman siki wis ora titis kaya mbiyen. Mergane apa bumine wis tua. Mulane kadang musim kemarau si ana udan, kuwi jenenge udan salah mangsa. Kenapa ana udan salah mangsa? Karena ana wong urung nikah tapi meteng disit. Kan udan salah mangsa kowe. Iku kenakalane wong zaman saniki beda karo kenakalane wong zaman biyen. Maka dengan pengajian hari ini mudah-mudahan kita sak dzurriyyah putra wayah keturunan moga-moga dijauhkan dari sifat yang dolim, dijauhkan dari maksiat, dijauhkan dari segala fitnah, ditetapkan dadi wong sing pada ahli ibadah. Amin Allahumma. Ya matur nuwun. Tukang glidik, tukang rewang, tukang padang, tukang godhog wedang. Niki nembe disinggung langsung jog-jogan malih niki wedange. Sing wingking mau mboten keduman snack nyuwun pangapunten. Temua-temua banget yang sida dadi. Ora keduman snack jajan dewek, ora keduman panggonan jagung dewek. Orang gawa kelasa yang jagung dewek, sing ngantuk yang delosor dewek, sing atine panasan ya ditanggung. Pinter jenengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Sedekah itu bisa berbentuk apapun dan diberikan kepada siapapun. Mulane kena apa wingi bulan Muharram kita wong Jawa niku kok identik karo sedekah bumi, sedekah laut. Janjane ya ora mawi kudu gawe sedekah bumi, sedekah laut, sing penting mengeti lan mulyakaken bulan ingkang dimulyakake karo Gusti Allah. Sebab nopo? Karena ternyata arbaatun hurum, 4 bulan yang istimewa mungguhe Gusti Allah onten sekawan. Pertama bulan Dzulqa'dah, yang kedua bulan kalawingi sakderenge Muharram bulan Dzulhijjah, yang ketiga kalawingi nembe dilampahi bulan Muharram, dan yang keempat gini ku bulan Rajab Ramadan. Ngarep dewek banter salah. Pak Kiai ngapunten kula badhe tanglet nyuwun piterang masyarakat wonten Sidadadi menawi ngendikan ngucap ngarani Rajab niku nyebute Rajab, Rejeb napa Rajab? Nyong takon kiyaine. Mau takoni jawab salah kabeh. Giliran ditakoni jawabi. Ngapunten Yai sing leres Rejeb, Rajab napa Rajab Yai mriki nyebute? Oh Rajab, pantesan niki nyong mancing rok jawabane madon. Nek Ramadan tidak termasuk arbaatun hurum karena Ramadan niku istimewa, sendhuwure istimewa, disebut sayyidus syuhur, bulan rajanya bulan, istimewa tapi sendhuwure istimewa, namanya istimiwir. Ora mung istimewa tok nek Ramadan, istimewa sendhuwure istimewa niku istimiwir. Tapi menawi kula panjenengan sedaya arbaatun hurum niku wonten sekawan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram karo Rajab. Lah Pak Nasihuddin kagungan hajat janjane kepingine syukurane keluarga pengajian niki nang bulan Muharram. Merga napa? Memang leres Muharram niku disebut bulan istighfarnya para nabi.
Mulane wong Jawa ngarani Muharram niku jarene wulan sura. Wulan sura apa surak kene? Surak. Janjane sing bener kuwi bulane bulan Muharram. Cuma teng lebete bulan Muharram ana dina sing istimewa ya kuwi dina Ngasura. Asal kata saking asarotun. Mergalisane wong Jawa susah ngucap asarotun, akhirnya kebiasaan nyebut bulan Muharram dadi bulan Sura. Kasih kaya Ramadan, bulane bulan Ramadan, cuma teng sak lebeting Ramadan menungsa wajib nglakoni puasa. Akhirnya wong Jawa kecalawaca, kebablasan ngarani bulan Ramadan kue bulan puasa. Kasusnya pada karo Ramadan niku wau, malah wong Jawa ngarani jare bulan Sura ki bulan angker. Bulan sakral, bulan keramat. Saking keramate bulan Sura barang gawe ora ulih nang bulan Sura. Lunga-lunga aduh ora ulih bulan Sura. Arep numpak kapal nyebrang laut ora ulih bulan Sura. Gawe pandasi omah ora ulih nang bulan Sura, kon golek bulan liyane. Nyepiti anak ora ulih bulan Sura, jeng nyepiti bulan Sura mengko ora garing-garing. Wapane apane rasa takok-takokna jare angger sepitan bulan Sura ora garing-garing. Mantenan ningkan ya ora ulih nang bulan Sura, jare angger ningkan bulan Sura kok ora meteng-meteng, kon golek bulan liyane. Langgar kabeh-kabeh hajat ora ulih nang bulan Sura, melas temen ana wong wadon meteng arep babaran wulan Sura. Kon golek wulan liyane kan bayine melas metu-metu lahir brengosen. Nunggune kesuwen. Mulane non sewu janjane wong Jawa kuwi ngelarang nek Sura barang gawe karena mengerti Muharram kuwi bulan istighfarnya para nabi. Mulane sing kon pada sinoman pada rewang aja barang gawe rewang nanggone hajat, tapi kathah-kathah eling karo Gusti Allah. Puasa tanggal 1 nganti tanggal 10 Muharram, 10 dina kok kaboten ya 3 dinane, tanggal 9, 10 karo 11, 3 dina. 3 dina kok kaboten, 2 dinane tok bae, hari Tasu'a karo hari Asyura, tanggal 9 karo tanggal 10. Nun sewu ngarep takon, Bu. Sebelah kanan assalamualaikum. Wingi tanggal 9 10 Muharram jenengan sami puasa? Masya Allah. Nek wong wadon mesti rajin, beda karo wong lanang. Tapi memang anak prinsip loh, prinsipnya ngeten. Nek istri lagi hamil, berarti sing ake-ake tirakat kuwi suamine. Kenapa? Karena wong wadon meteng tok niku pun rekasa. Metenge tok niku diarani tirakat. Meteng niku pak rasane ra karu-karuan banget baku. Wis tau nyong mlane cerita karo Rika. Dadak takon wis tau apa urung dadak cerita mumpuni. Jane wong meteng ya Allah kadang mangan seplokan be metu maning nggih Bu nggih. Urung sing ngidame aneh-aneh. Ngidam kepingin mangan timun sekang wite. Ngidam rujak, ngidam nanas padahal ora oleh mangan nanas. Ngidam kepingin ngelus ndas lokomotif. Malah anas semenjak meteng weruh bojone dek rasane jelek banget. Ya anas sing kaya gue bak. Metenge tok niku wis diarani tirakat, hamil tok niku diarani riyadhah. Mulane nek istri lagi hamil, bapake puasa. Cudut bae. Tut. Puasa Pak, kata-kata puasa. Puasa ora kuat mergan dina-dina dadi kuli bangunan, kata-kata dikire, syukur bengi maca Quran, kata solawat, ben putra putri sing dikandung menika ya sehat ya kuat iman takwane Allahumma. Tapi menawi putrane pun babar lahir micil teng alam donya, wis mulai beranjak gede niku putrane sing tirakat gari ibune. Ibune kudu seneng muasani anak. Dadi istri niku sing seneng puasa. Demongon bae.
Sing lagi ndar lapis langsung mingkem. Lanjut bae apa ngono. Agi ngunyah langsung mandeg. Ora apa-apa wong jenengan wis sepuh putrane ya wis pada mentas kabeh. Niki khusus putra-putri sing lagi mulai beranjak sekolah, lagi nembe mlebu SD, lagi mulai nang pondok pesantren, dipuasani dina laire, dina puasa wetone putra dipuasani. Kok kirane puasa ora kuat merganak pitu masa dipuasani kabeh mumpuni dina-dina puasa bojo lanangku kebagian apa? Oh iya bener, mungkin deh suami diganti tirakate karo sedekah. Mangkat salat jamaah teng masjid, salat subuh nyangking duit 5.000, lebar salat subuh cemplungaken teng kotak infak dilantari sedekah tirakate. Tawa ketemu bocah yatim orang nang Muharram tok, ketemu bocah yatim ngelongok lah 2 minggu sepisan nyangking 20.000 apa nyangking gula kopi teh niku diarani dilantari sedekah lewat tirakat lewat sedekah. Duit ora duwe, puasa ora kuat, bisane tirakat nopo? Tirakat doa. Nek lebar maghrib tekan isya dibablasna aja bar maghrib langsung plencing minggat gugupen scroll TikTok karo nyekel remote. Maghrib sampai isya niku diarani qiyamul lail cadangan. Dados jenengan mbok biasane salat tahajud bisa melek bengi sewaktu-waktu kok lagi sakit meriang kuatos mboten saged qiyamul lail ana ing tengah wengi diganti tenggene maghrib sampai isya. Syukur lebar maghrib biasa mujahadah nggo anak-anak kabeh ditirakati. Mujahadah ora bisa ya wis diganti karo kirim Fatihah, dihadai Fatihah putra-putrine. Jenengan tawasul rin kali Kanjeng Nabi kali para sahabat karo guru-guru lebar niku ditawasuli putra-putri sebut asmane binti sinten silahkan njur ditirakati karo doa Fatihah ping 40 ji. Ping pinten Bu? 40 ji. Berarti bocah itu ping 40 jian. Heeh. Ora nana sejam, paling 2 jam setengah lah punjul setitik. Yarep ngapa bar maghrib biasakna bablasaken tekan isya. 40 ji ora kuat ya wis lah ping 21. Ping 21 ora mampu ya wis ping 11. Ping 11 ora sanggup ya ping 7 lah. Ping 7 ora mampu karep-karep mu anakmu. Masa iya digawe paringi solusi yang paling gampang. Wonten malih niki nek jenengan kon duwe suami mandan rewel, ngrumat wong tua mandan bawel, ngrumat anak kok bocah mandan angel-angel. Nah niki wonten tirakat doane Nabi Sulaiman. Ketika Nabi Sulaiman hendak menaklukkan Ratu Saba utawi Ratu Bilqis. Raja Sulaiman gue salah satu nabi ingkang sugih kerajaane niku luar biasa kaya raya. Tapi ternyata waktu badhe menaklukkan Ratu Bilqis tanggene surat An-Naml ayat 30 nganti 30 ji Nabi Sulaiman berdoa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya waktuni muslimin. Nek jenengan duwe suami komandan rewel Bu sebul bun-bunane ndonga gue miki kita menanan niku syafaate Quran kok saking Quran niku surat An-Naml ayat 30 ji nek kirane jenengan urung hafal kula sampaiaken surat An-Naml ayat 30 nganti 30 ji. Duwe nun sewu wong tua dirumati kok ora ana syukure, dirumati kok rewel bae bun-bunane sebul. Bismillahirrahmanirrahim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya waktuni muslimin. Sebul nggon bun-bunane persis uyeng-uyenge ya kena belah sebul. Dua anak ngomong-ngomongane angel senenge bali tongkrongan mesti bengi bareng ora bali bengi get baline isuk
Nek kaki turu Bu, krisikaken teng kupinge sebul-bun-bunane bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin. Gampang banget niku dongane. Surat An-Naml ayat 30 ji. Insyaallah gue bocah terus manutan, sekolah ya manut, ngaji ya pinter. Marga tirakate seorang ibu niku wah sekali donga tembus langit pitu. Utawi Mbak Rofikoh kerja tenggene luar negeri, sedereken jenengan Cilacap niku rata-rata sami kerjane teng Taiwan, teng Hong Kong, teng Korea, teng Jepang. Leres Bu? Kondilala nang Hongkong seduluren jenengan ketemu karo majikan sing mandan ngeyel, rewel, angel. Oh kula tanglet kali Mbak Rofikoh 14 tahun niku majikan setunggal. Nggih Mbak mumpuni. Kula nggih teng mriko teng daleme majikan angsal pareng kula ngangge jilbab. Walah, sae banget ke majikane. Wingi kula ketemu karo wong-wong Hongkong, kula ceramah teng mriko sampai tanglet. Napa sih permasalahannya wong TKW kerja nang Hongkong? Salah satunya persoalannya adalah kalau dilalah kersaning Gusti Allah diparing ujian ketemu majikan sing rada angel, otoriter, keras, duwe prinsip, tidak boleh ada dua Tuhan di dalam satu rumah. Jadi akhirnya majikane niku tidak membolehkan pembantunya yang muslim niku ngibadah. Sing akhirnya sholat niku nyolong-nyolong. Jenengan mungkin nggih pirsa wong jenengan sedereke sami kathah teng luar negeri. Kadang ketemu majikan sing mandan angel gini ku wau sampai pembantu teng mriko sholat malah nang kamar mandi. Kenapa? Ya anane lan memang darurat Bapak Ibu, darurat. Mulane wingi kula ngaos teng mriko, ketua panitiane niku sampai matur karo rencang-rencang TKW. Nek sampean kok ketemu majikan nganti orang ngulih na sholat, mending golet majikan liyane. Insya Allah sing ngatur rezeki kowe Gusti Allah. Ora kudu dadak mawi meloni majikan sing orang ngulih na sembayang. Siki ke zaman toleransi. Najan kowe sing bayari kita, tapi kok nun sewune orang ngulih na sembayang, mending golet majikan liyane balik maring agensi karena tidak diperbolehkan menganut agamanya sampai mencampuri agamane wong liyan niku kan wis nyalahi aturan. Mula kula jenengan kudu bersyukur Bapak Ibu nang Indonesia secarut marute kita dadi petani, nandur-nandur didol murah tapi apa-apa sembako larang. Nggih Bu. Pendidikan sing non sewune rada tiap hari tiap memprihatinkan tiap tahunnya. Kita kudu bersyukur diantaranya masalah syukur nikmat iman. Sholat orang mawin dadak nyolong-nyolong, ngibadah begitu bebas. Orang usah mawin dadak nyolong-nyolong. Kadang-kadang sholat ana masjidnya bebeboh pada ngel-ngel wong kene kono sor langit adoh. Amerika Ameriku paling kono pasar mingguan Ameriku nekane Ameriki Amerika kono kudu wong kene. Mulane salate sampai nyolong wong tenggene TKW niku teng kamar mandi. Tapi ya pancen nek kamar mandine kana beda Bu karo kamar mandine wong Indonesia. Kamar mandine wong Hongkong niku kering, yang tipe kering karena napa? Nun sewu wawik-wawik cewek niku ora nganggo banyu. Nganggo tisu tok. Mulane kula nek biasa ngaji teng luar negeri pun pengalaman kula betone botol kosong. Terus botol bekas air mineral diinum diombe mangke dikosongi. Soalnya nek mlebet imigrasi kan mboten pareng ngangge botol beto isi banyu, kudu dikosongi. Sing penting botol kosong, mlebet teng toilet diisi banyu disit, mlebu maring kamar mandine nembe wawike nganggo botol kuwi mau. Lah nang kana jan ora ana banyu shower sing nggo cewek wawik niku, nyong mikir oh berarti wong Hongkong cewek mung diobat abit natok ya. Kipat-kipat nah. Seireng-irenge wong Indonesia Pak, jenengan gone dadi tukang deres insyaallah Pak lebih bersih kita ketimbang wong-wong Cina wong Hongkong kuwi mau. Tepuk tangan dhisik kok. Cewoke nganggo banyu Pak, kurang nganggo tisu.
Tapi anak bae nang Indonesia diobat tabitna tok ya anak. Sing nangis wit gedang tabrak-tabrak nang mangkokan. Recak lacikli. Tanggor-tanggorna. Ya Allah ya Rahman, kita nang Indonesia saestu najan ekonomi kita sedang carut marut sepisan malih ayo sing pada gede syukure kita ngibadah niku saking gampile. Mulane kula wingi teng Hongkong niku nembe dugi ken mam tenggene restoran halal teng mriko karyawane delalah Indonesia sumerep kula gregel pada mbrebes mili. Kula nggih melu gregel ya Allah, ketemu mumpuni tok be gregel apa karena merongos apa karena kok gregel, ternyata saking senenge ketemu pada wong Indonesia. Manggo ana waktu curhat niku kepingin curhat sepanjang-panjangnya teng mriko. Sehingga ayo kita akeh syukure sepisan malih sing KTP ning Islam murung salat, ayo sing pada rajin salat. TKW sing pada nyambut gawe menghidupi keluargane sing nang Jawa kene salat ngibadah puasa Ramadan teng mriko kangelan, Bu. Apa maning ketemu majikan angel pas Ramadan niku sahur niku nang teng mriko kan mami dadak masak dewek jam 3 subuh pagi glutakan nang dapur kan ra kepenak ganggu majikane akhirnya nopo mung sangu paling roti sekepel bedumpetaken ngisor bantal wong puasa Ramadan nang kana saking kepingin jaga iman takwane nglakoni syariat Islam ayo padha gede syukur ngibadah sing semangat ngibadah sing getol sebab nopo Gusti Allah ngendikaaken fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso ora bisa diundur ora bisa dijokno senajan namung sesaat pati tekane ra disangka-sangka ra dinyana-nyana bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh, utawa nyong sing keri jenengan duluan yang ngono. Kan wis tak balik niki nang nyong. Dan jeng Nabi dawuh kita manusia akan diambil nyawanya sesuai dengan kebiasaannya. Sing biasane maksiat karo Gusti Allah mesti diparingi umur mandan dawa. Nek kadang ana wong wis gentol lodong tukang main ngeslot babar blas ra tau salat biasane ora mati-mati wong kayak gitu. Kenapa? Jane Gusti Allah lagi maringi kesempatan. Kowe arep tobat kapan kowe? Lagi diparingi kesempatan jane. Ning kowe ora tobat-tobat, matine pun pas lagi ngrumus togel, Pak. Nauzubillahi min. Tapi sing biasanya ibadah, dipundhute pun pas wayahe ibadah. Terkadang kita niki iri karo wong-wong sing biasa salat jamaah. Sedone pun pas lagi nglakoni sujud alah iri banget rasane kula panjenengan sedaya nih. Karena memang wis dadi kebiasaane. Kula wong Indonesia niku kadang pancen akeh sing rasa sadar diri. Ana wong usia nembe 40 tahun kena serangan jantung kok meninggal dunia, mesti masyarakat ngucap ya Allah, melas temen ya sinom wis mati. Giliran anak bocah perawan umur 30 tahun nurung bojo alam melas teman ya wis tua kurung bojo jere 30 tahun melas ketuan 40 tahun mati jere melas sesi kenomen gue menungsa gue uripe pancen diwastani innal insana khuliqa haluan menungso ke makhluk sing senenge ngeluh dersula mulane dibiasakna gawe amal sing apik kan karena kita nggak tahu kapan dugine sedo. Nek wis kebiasaan duwe amal sing apik engko Gusti Allah mundut nyawa kita pas lagi nglakoni apik. Sing biasanya ibadah dipundhute pas lagi ibadah, sing seneng tadarus Quran dipundhute lagi maca Quran, sing seneng maca sholawat dipundhute pas lagi maca sholawat, sing biasane zikir dipundhute pas lagi zikir, sing biasane puasa sunnah ya sedone pas lagi nglakoni puasa sunnah, sing biasane ceramah ya matine karo matine karo ceramah ya termasuk main apik sih tapi kan eman-eman amplop urung tek tampani Gusti Allah ora urusan karo amplop nek wis wayahe sedo ora bisa diundur ora bisa dicokna mulane ayo semangat
masalah bab ngibadah kesainan kemanfaatan gua awake kita. Jadi Nabi dawuh ikhris alama yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis. Kula panjenengan sedaya ken semangat gayuh barang sing manfaat. Wasta'in billah nek ana masalah jaluk pitulungane karo Gusti. Sing paling penting malih wala ta'jis, aja putus asa. Ken tansah semangat. Mulane Nabi Sulaiman alaihissalam niku walaupun wis sugih kerajaane mantep antuken donga karo Gusti Allah, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Niku dongane Nabi Sulaiman. Padahal dunyane wis blarah-blarah. Ning ngesi tetep ndonga karo Gusti Allah didadeknalah wong sing ahli syukur. Niku doane Nabi Sulaiman tenggene surat An-Naml ayat 19. Asbabun nuzulnya, sebab musabab niku surat dipun turunkan karena ternyata Nabi Sulaiman pada satu ketika anu ki ngajine arep nganti jam 5 sore kan? Iya mung takon toknya memastikan. tak ulang Bu bapake nek mriki ngundange ora bapake nggih lawas banget nyora ketemu wong apak soalnya angger nang wetan kan ora bapake kon bali entuk bantuan. Ternyata biyen Nabi Sulaiman satu ketika kali pasukan rombongane badhe teng kota Thaif. Kota Thaif niku ya sekang pasar mingguan ngalor bae ana pom bensin. Nya gawe ngerti ora ngandelan bae jenengan karo nyong. Arep maring Thaif, ternyata Nabi Sulaiman niku karo pasukane. Pasukane sinten? Pasukane berupa prajurit wujud menungsa karo prajurit berbentuk jin. Nabi Sulaiman teng ajeng piyambak niku. Terus wingkinge pasukane sing wujude menungsa lajeng kanan kiri mengelilingi pasukane Nabi Sulaiman niku pasukan jin, prajurit jin. Dan Nabi Sulaiman niku dianugerahi oleh Gusti Allah bisa ngertos bahasane kewan. Ternyata pas lagi nuju Thaif, Nabi Sulaiman niku badhe melintasi desa Sidadadi. Ning Sidadadi ki ora isine Yusartina, Yungatemi Tugini, ora isi Kang Sarmin, Kang anu Gito Kating. Ning Sidadadine niku desane desa semut, Pak. Dadi ana satu grumbul isine niku semut kabeh. Wonten kerajaan semut. Ratune semut namanya Jirsan. Lah ternyata Nabi Sulaiman ku arep melintasi desa semut niku wau. Lah akhirnya Ratu Semut niku mriksani saka kadoan ana rombongan pasukan berkuda. Lah semut niku dianugerahi oleh Gusti Allah duwe sistem navigasi kayak pesawat terbang. Dadi nek saking jarak adoh niku bisa ngendus ana bahaya apa ora. Ternyata ratune semut pimpinane niku mriksani, kok kayaknya Nabi Sulaiman karo pasukane pada numpak jaran maning. Ki angger ngliwati desa semut Sidadadi. Bisa buyar kabeh ki anak-anane semut isine. Akhirnya Ratu Semut terus ngomandoni karo wargane. Ya ayuhan namlud, semut-semut wargane nyong kabeh, khulu masakinakum, mlebu kowe maring leng. Leng is wrong. Leng rong. Ngertos leng. Ngertos rong. Ya, leng is wrong. Bolongan. Mlebu maning maring bolongan. Kiana Nabi Sulaiman karo pasukan arep liwat. Mereka ora weruh kita ge memang makhluk cilik, makhluk lemah. Ki anggar ora berlindung bisa mati ajur kumur-kumur kabeh ki. Akhirnya pada melayu regudugan. Pas lagi arep melayu niku wau, ternyata Nabi Sulaiman kan saged bahasa kewan.
Saking kadoan Nabi Sulaiman niku langsung ngucap karo pasukane, pasukan, stop, berhenti, mandeg. Ya lengkap nganggo telung bahasa. Lah pasukane kaget, wong lagi mlaku aman-aman, meriksani ndeleng ngarep ya ora ana bahaya apa-apa, pasukane takon, ya Nabi Sulaiman alaihissalam, duhai raja kula nyuwun pangapunten, tak deleng niku ngajeng niku aman-aman mawon, ora ana lampu merah, ora ana polisi barang. Lah kan kita niki mandek wonten napa? Nggih pasukanku kabeh kena ngarep nang Grumbul Sidadadi ku ana kerajaane semut. Wargane akeh, anake cilik-cilik. Ana sing nembe babaran barang kae melas railok, ana sing lagi nyusoni barang, ana sing nembe randat ditinggal mati wingi semut, ana sing kepites. Melas ki anggar kita liwat kana, engko semute buyar kabeh. Yang iki krungu ke, Ratu Semut kowe nembe memerintahkan wargane kon pada berlindung mlebu maning aring lengrong is a bolongan. Mulane kita aja liwat kene, muter bae kana liwat ngendi kene sing ora melewat Sidadadi. Lewat jalan alternatif kana ben ora mami buyarna semut-semut kabeh. Oh nggih, sandika dawuh Nabi tenanan. Akhirnya Nabi Sulaiman sapasukane golek dalan liyane, dalan alternatif mboten liwati dalane Grumbul Sidadadi nggon semut-semut. Lah Ratu Semut karena si mantau mbok ana nganti wargane sing keri, kesingsal alias ketriwal. Akhirnya Ratu Semut niku kaget. Lah wis padha mlebu maning aring bolongan kok Nabi Sulaiman ra sida liwat karo pasukane. Ratu Semut, Ratu Jirsan kowe kami tenggengen. What is a kami tenggengen? A kami totolan, you know. Kami totolan. Lah wis ditenteni liwat kok ora sida liwat ke Nabi Sulaiman. Apa Nabi Sulaiman ki ngerti ya? Anak Grumbul Sidadadi sing isine semut kabeh. Akhirnya Ratu Semut niku mikir, oh ya. Berarti pancen Nabi Sulaiman kuwi dianugerahi Gusti Allah kerajaan sing luar biasa. Memang dasare Nabi Sulaiman ke wong bijaksana. Ya, matur nuwun banget ke wargaku kabeh, jebule Nabi Sulaiman ke wong apik. Ing atase dhewek kewan cilik, kewan lemah kayak iki kocan dianggap makhluk nang ngarepe Nabi Sulaiman. Ngesuk kapan waktu nyontek sowan maring kerajaan Nabi Sulaiman. Tekaro nyangking ngucap nama turnuun karo Nabi Sulaiman saking senenge diwongna berarti kan udah wong ya. Nabi Sulaiman berperi kehewanan ngakoni nek aku ya makhluknya Gusti Allah. Akhirnya Ratu Semut gini ku Ratu Jirsan meneng-meneng nyapaken buah tangan oleh-oleh gawan nyangking kanggo sowan teng daleme kerajaan Nabi Sulaiman. Tapi jenengan jangan punya pikiran nyangkinge kuwi ora buah parsel. Ngono semut siji ketentotan. Orang gawa gula kopi teh, tapi buah tangannya adalah gula pasir. Ning ora seprapat ora seon. Sebutir gula. Digawa karo Ratu Semut dewekan. Mangkot loh. Jenengan bisa membayangkan kan semut gawa sebutir gula pasir karo ketentotan. Jangankan seon wong gawa siji wis ketentotan, gawa sebutir niku dengan rasa percaya diri nyong arep ngucap nama turnuwun. Tapi nang tengah dalan mandek dhisik cedela. Mikir kok dhisik, kayaknya anggar teka maringana dibukakna lawang ora ya. Jangan-jangan nyong ora keton. Alas niat apik mengko dituntun karo Gusti Allah, niate tetap apik nggawa gula pasir sebutir. Ternyata dugi teng dalem kerajaane Nabi Sulaiman tanpa sepengetahuan semut jebule Nabi Sulaiman pun nyiapaken tempat kanggo Ratu Semut sing akhirnya nembe dugi gerbang gerboke langsung bisa buka dewek-dewek weh. Borong buka, Ratu Semut melaku meriksani Nabi Sulaiman sudah dalam keadaan berdiri menyambut Ratu Semut, Ratu Jirsan. Walah, Ratu Semut tambah seneng gone merek kali Nabi Sulaiman karo Melayu. Jenengan pernah weruh ana semut Melayu, Bu? Nyo ya rung pernah weruh kaya ngapa semut Melayu. Semute Melayu ora ketentotan gawa sebutir gula pasir.
Akhirnya oleh Nabi Sulaiman dipersilahkan untuk menek merambat manjat teng badane Nabi Sulaiman. Bareng manjat ketapel pengrasane semut ketapel padahal kudu dimik tok Bu. Ketapel karo ketentotan sampai pipine Nabi Sulaiman dicoraken niku semut ngerambat. Nah kita nggar kerambatan semut langsung kipatna bae. Engkau Nabi Sulaiman dipersilakan bareng dugi pipi caket teng latine Nabi Sulaiman. Ternyata ratu semut niki langsung balangaken sebutir gula pasir tenggene tutuke Nabi Sulaiman. Pengrasane semut gone nguncolno ya mak blung. Padahal yang keteplik kayak getok jane Bu. Ning Nabi Sulaiman mangap, bareng mangap langsung lah sebutir gula pasir Nabi Sulaiman langsung ngemut, bareng timut langsung hilang, ngungkur sebutir. Tapi pas ngemut niku Nabi Sulaiman nelangsa menitikan air mata. Teng batine Nabi Sulaiman, ya Allah, kewan cilike semene kok ngerti balas budi. Kewan cilike semene kok ngerti carane matur nuwun. Kewan cilike semene kok ya Allah duwe ati sing begitu lapang dada. Akhirnya teng mrikulah Nabi Sulaiman berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadikas sholihin. Pertama, Nabi Sulaiman berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya. Artinya ya Allah, dadosakenlah kula wong sing duwe pemahaman selalu bersyukur atas nikmat-nikmat yang Anda berikan kepada saya dan kedua orang tua saya. Kita berusaha dadi wong sing gede syukure. Kepripun carane wong syukur gue atine ridho. Halo wong syukur gue atine ridho. Ati ridho gue ora gampang gelak, ora gampang ngersula. Ciri-ciri wong sing atine ridho mesti wonge seneng senyum, sumeh. Ketemu wong liya senyum, ketemu kanca batir senyum, ketemu suami senyum, ketemu anak bojo senyum, tangi turu senyum. Giliran nyong takon karo wong lanang, bapake assalamualaikum. Ibu-ibu garwaning jenengan Bu, anu Pak salah. Garwaning jenengan Pak, estrine jenengan menawi sare wungune tangine ku biasane senyum napa jabrut Pak? Jabrut? Ngalamat kue tangi turu bewis jabrut. Sedina mesti jenengan ngomeh-omehan tok kowe karo wong wadon kowe isine padu. Tangi turu kon jabrut berarti bengi bar ngimpi ora apik kowe Pak. Nyong dadi kemutan. Tangi turu jabrut. Mien 2021 pas kula dereng nikah setelah corona niku kula cerita karo biyunge kula, anak bocah jenenge Neng Mas. Neng Mas niku adik tingkate kula teng Indosiar kula 2014, dheweke niku peserta Indosiar 2015. Tapi viral pas 2021 antara 2021 2022 niku viral dheweke niku nikah muda umur 19 tahun karo wong lanang Ciamis kiai ya kiai enom, duwe pesantren santrine akeh, duwe usaha ya sukses. Bareng nikah wis anake loro kalih, ternyata jebule piyambake niku kuatir ora bisa ngopeni suami, mergandina-dina yang ngurus santri karo ngurus anak ke Neng Mas. Akhirnya bojone diantar maring Jombang Jawa Timur, dinikahna karo kancane. Jadi bojo pertama ningkahna bojo lanang karo kanca wadon, dadi digolekna istri kedua. Bareng wis dinikahaken disekseni karo Neng Mas niku dibetolah teng Ciamis malih. Bareng-bareng urip nang pesantren, ngurus bojo, ngurus anak, ngurus santri, kowe wong telu kowe mau. Dadi wong lanang siji, bojone loro, ning bisane bojone kalih karena bojo pertama sing menikahkan suaminya karo wong wadon kowe mau.
Lah niku cerita mandan viral nek jenengan kepengin mriksani beritane makin nek dugi dalam searching mawon neng Mas Karawang Jawa Barat. Insyaallah ki langsung muncul beritane. Lah waktu niku mandan rame. Kula ceritakan karo biyunge Nyong, "Mak, anu jenengan wis ngertos ceritane neng Mas?" Nyong takon kaya ring biyunge Nyong. Nyong jawab, "Shh, ada seru-seru. Mbok krungu ramamu." Lah Nyong balik tanya kan, "Lah nek bapake ngertos emang kenyung nopo?" "Wala bupudi. Wala ngerteni Nyong. Mau pergi Nyong nembe ngimpi." Nyong ya kaget bengi Nyong cerita karo nangis. "Ya Allah, ngimpi apa, Yung?" "Nyong ngimpi mau pergi bapakmu boceng nang wadon." Nyong tambah kaget. "Hah? Wadon siapa sing dibonceng nak?" "Mbok ora ngerti, ora jero ngimpi." Nyong rasane hati bareng ngimpi kayak gue kayak disilet-silet hati deh Nyong mumpuni. Lah Nyong kan pikirannya logis mawon. Lah mang gue kan cuma ngimpi. Jeneng ngimpi ora usah mawi dipikir. Biyunge kula nambah melek, "Kowe nurung rabi ora ngerti rasane hati deh Nyong ge." Akhirnya tak jor napa yang biyunge Nyong wis ora kena pikirane wis ora logis. Lah kok temandang bapake kula pun tangi pun wungu isuk niku didamelaken kopi kali biyunge kula. Pas nyandingaken kopi lah kok biyunge Nyong takon ke kiri ramane Nyong, "Pak, kayak mau bengi mau ngatur sapa?" Seumur-umur bapake kula kaya wong linglung gue Nyong weruh. "Hah? Maksudmu?" "Nyong mambengi ora ngendi-ngendi kondangan ya ora, mangkat rutinan ya ora. Anu nang apa maksudnya?" "Nyong mau bengi ngipi. Sampeyan bocah nama wadon kaya siapa?" "Ya embuh. Engko sing ngimpi takone Nyong." Dadi anggere ana wong tangi turu kon jabrut ki biasane bar ngimpi ala kowe. Nek ora ngimpi masalah perbojon yang ngimpi diuber wong gemblung kowe. Dibiasakna tangi turu wungu saking sare dibiasakaken senyum, dibiasakaken matur maring awake dhewek wis ndonga bar saking tangi turu. Ya Allah, alhamdulillah kula tesih dipun paring urip saged ambekan dugi dinten sak menika. Mugi-mugi mangke sak dinten sing kula lampahi njenengan paringi ridho kalih kula wong-wong sing pada ahli gedhe syukur ben uripe kula kepenak. Ngucap karo awake dhewek, ngobrol karo awake dhewek, nikulah wong sing syukur. Nabi Sulaiman sing bandane wis sepirang-pirang kerajaane luar biasa tetep ndonga dadi wong sing gedhe syukur. Yang kedua dilanjut doane, "Wa an a'mala sholihan tardohu." Dadosaken kula wong-wong sing dadi gampang lakoni amal soleh. Dadekna kula wong-wong sing gampang lakoni amal sing apik. Mulane kula panjenengan sedaya ndonga nek ketika nun sewune maaf nyambut gawe komandan ora kepenak, nyambut gawe kok rada angel rezekine mandan seret, monggo ndonga dongane Nabi Sulaiman surat An-Naml ayat 19 diakhiri kanthi doa, "Wa adkhilni birahmatika fi ibadikas sholihin." Lan kumpulaken kula karo wong-wong sing juga nggawe amal soleh. Kumpulaken kula, pertemukan kula karo wong-wong sing apik. Jenengan usaha tandur matun sak piturute lho kok ketemune wong-wong sing elek baik. Dongah surat An-Naml ayat 19 niku. Ben duwe dulur, duwe batir, duwe kanca ya sing apikan. Ketika neko ana wong sing ora apikan karo sampean, mengko nek jenengan donga kados niku, mangke diseleksi karo Gusti Allah endi wong sing pancen pantes kumpul kali panjenengan. Alhamdulillah niki pun jam. Sekarang jam berapa sekarang? Jam? Ki nyong takon temenanan, jam pira miki? Jam loro. Jam loro. Jam loro punjul sejam setengah. Berarti wong kene pinter goroh. Jam pinten? Jam 4 kurang seprapat. Ya Allah, ngaji suwe ora kerasa. Mboten kerasa? Arep kerasa kepring karo merem kerasa. Saking senenge nggih Bu nggih, ngaos dangu ora kerasa. Alhamdulillah kula nggih seneng.
ngaos nek teng desa-desa kados niki rasane niku kaya ngaji nanggone tanggane dhewek rasane. Ngaji kaya nang kampunge dhewek. Jarang nek ngaji teng daerah Pemalang, Brebes, Tegal niku wonten tarup amba, iup-iup kados niki niku jan tadi jarang. Lah niku langgar ngaji nang kampunge dhewek kepada wong ngapak rasane seneng Bu, atine adem. Tanah makmur subur, muga-muga makmur dunya akhirat Allahumma. Mbah Nasihudin matur nuwun Mbah. Lantaran rezekine panjenengan niki kula saged silaturahim ngaos sareng kali warga Sidadadi. Mugi-mugi sedekah panjenengan andadosaken ngamale panjenengan donya akhirat bejo mulya. Mbah Nasihudin, Mbah Tumini, Tumini ya bener, Mbah Tumini lan sedaya putra-putrinipun panjenengan khususipun Mbak Rofiqah sak putra wayah dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, dijauhkan dari segala fitnah, dijauhkan dari segala bahaya, dijauhkan dari segala sifat dolim, dadi keluarga sing ahlul jannah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun jengkarumin tesi onten wekdal sekitar gangsal menit mawon sekedap sak mangke kita derek mengaminkan doa ingkang sak mangke diimami kali Mbah Kiai tokoh ulama wonten ing desa Sidadadi. Kula niku wingi sowan teng Tegalrejo Magelang tenggene pondoke bojone kula wonten Mbah Khudori Ahlul Bait Allah yarham. Kula sowan mriku salah satu ahlul bait nggih pun menika Gus Bayu niku ngendikaaken kalih kula. Zaman saiki niku akeh kiai enom mandan geragas, termasuk kowe mumpuni geragas kowe. Aja pisan-pisan. Mangkat ngaji jenengan diundang ceramah kok karo mimpin donga barang. Kowe jenenge geragas. Kenapa? Karena kiai kampung gue malah dongane lebih mandi ketimbang kiai panggung. Kenapa kiai kampung dongane mandi? Karena jasane kiai kampung niku luar biasa. Kiai kampung mulang ngaji ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin mlebu melu lomba dai nang Indosingar. Anglet kali Pak Kiai itu Parudin. Pundi nggih Pak Kiai itu Parudin? Anjih, anglet kali Mbak Ketu Parudin. Mucal ngaos niku pamrih mung setunggal. Masjid langgare tetep nggo salat jamaah, wargane tetep rutinan ngaji, bocah cilik-cilik tetep ngaji nang TPQ. Niku tok pamrih kiai kampung. Ora kepingin mlebu TV, ora kepingin diliput YouTube, ora kepingin numpak mobil Pajero. Anuran duwe kira-kira ngenyek. Justru angger Kiai itu Parudin kok kepingin banget numpak mobil Pajero, mungkin dongane ora ampuh. Lah kita niki Bu ngesuk sing nalkin Kiai kampung, sing dongani selamatan omah Kiai kampung, putrane jenengan sepitan sing dongani Kiai kampung, selamatan mitung dina matang puluh dina wong tua Kiai kampung, sing imami sholat zaman dina-dina nyupir kiai kampung. Iku ngendikane Gus Bayu niku saking pondok pesantren Tegalrejo Magelang. Aja pisan-pisan nyepelek karo kiai kampung. Jenengan nek mriksani nyong seneng nyawang soale, nyawange gampang. Ceramah mangap-mangap nampani amplop gampang. Walaupun amplope kula lebih gede ketimbang amplope Pak Kiai Haji Tuparudin, tapi ampuh donga lebih ampuh dongane Pak Tuparudin ketimbang dongane mumpuni. Kenapa dongane mumpuni ora ampuh? Karena ki lambene si sering arep-arep amplop. Sing marakna dongane nyong ora ampuh kowe. Saestu niku Yai. Kula niku pas di ngendikani, berarti niki pas kalih titipan pesene wong tuane kula. Wong tuane kula bapake kula jenenge Arwanto. Kiai kula Allah yarham Mbah Kiai Marzuki niku sing mucal kula, beliau kawit kula kelas 3 SD dumugi sak menika. Bapake kula nggih manti-manti banget ajak pisan-pisan mimpin doa, sepisan urung mangsane. Yang kedua,
Jaluka berkah karo para kiai kampung sing jasane luar biasa nang masyarakat sekitar mriku. Mulane ampun kondurumin nggih Bu nggih. Samangke doa dipun imami kalian akhinal kiram Rama Kiai Haji Istihati. Rama Kiai Haji Istihati kagem derek amberkahi doa sumangga. Ingkang kaping sepisan Mbah Yai Pak Yai matur nuwun sanget rawuhipun wonten ing dalemipun Mbah Nasihuddin panjenengan kersa rawuh amberkahi pengaosan dinten menika matur mbah nun ingkang kathah. Lan sedaya masyarakat sak bibare doa mangke mugi-mugi panjang kondur kanthi lucung widodolir kali saki sambi kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Sedaya panjenengan pangapunten ingkang kathah usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Jazakumullah ahsanal jazaa.